Guys, ini adalah pagi hari ini. Pagi hari ini ada kerupuk, ada segala sayur matang juga ada. Apa sih Ya ada blimbing. Apa, Bi? Nang apa? Ora senang medak nyong. Ora. Ramadan Ana takon ka tulitun. takon nyong. Ambar ya. Sapa sing weru iho? Mendi ka pitulungane iho. Idolane mbok, kowe ora ketemu. Idolane saya ketemu. Ya guys. Jangan lupa dituku sayur. Apa kena domong pitu 5, kena harus mundak nani per hari ini. Iki agak murah ora medak. Ya baba wis. Ora sing tak tuku ya ora apa-apa. Nyong dodol melayani sing butuh. Ora butuh ya wis. Ora usah mangan lobok, ngono. Balik kena bae. Dia pira sing gede sing dawa. Sing gede, sing dawa, Rika seneng gede dawa ya. Ya ya,